Selendang biru nora tekan batin setiamu. Tasmaku nyawang selendang biru gara iki, Truk. nggih rada mundur wektune nyuwun pangapunten merga lakone banjaran. Jam pira, Gong? Tengah 11. Iki jam muter dienggo ora? Yahine tengah 11 lho. Aku sing penting jamku krepyak gilap perkara jame mlaku apa ora masalah. Nggih. Merga kula percaya mutiarane para pamirsa wayang kulit niku tetep wonten ing Jakarta menika saestu. Mboten namung seneng kalian lagon, mboten seneng kalih lucon, ning lakone tetep yang menjadi terutama dan yang pertama. Mangga. Mbak Umi Selendang biru, selendang biru, hamong ngenai hati. Nora tekan batin setiamu. yuk selendang biru sekali lagi tetap ana janjimu selendang biru.
Meneh Om. Selendang biru hamong ngenaki hati nora tekan batin setiamu Ya. Selendang biru. Bro, Pak. Tetap ana janjimu selendang biru. Wah, aku trenyuh aku, Truk. Kok ternyuh. Bintang tamu liyane wis do kondur kabeh. Pikiran dadak. Bintang tamu liyane wis kondur kabeh. Parandene iki Mbak Elisa Urcarus Alaso isih setia kepada Madangkara, cinta kepada para penonton lho. Kaya ngono kuwi lho. Ngono kuwi lek ora cinta berat karo dalange mokal kaya ngono kuwi. Cinta bab Ya kakak adik ngono lho, cinta karo kakak adik ngono lho. Kaya ngono kuwi. kuwi ora kuwi aja GR sik, gong aja GR. Mbak Elisa wis paring dawuh nadyan to mangke bintang tamu sanesipun mundur bar limbukan Pak Dalang. Mangke kula tetep nganti goro-goro. Kula eman-eman mumpung siji bisa ketemu kalian Madangkara nggih kangen-kangenan. Angka loro men fan-fan pecinta wayang, pecinta Mbak Elisa niku katek mboten kecewa wonten ing mriki. Lho. Kaya ngono kuwi. Jane Dalang sing ngelem karo Mbak Elisa sing iso dhuwur banget ya mung kowe ya, Truk. Aku mergo lek ku ngelemi tulus aku iki. Lahir tekan batin. Ora aku mergalagasi mboten. Ha iya. Dasare ya piyayine ya kaya ngono, pinter, rupane ayu, calone ya dokter. Ayo. Pinter, suarane apik, aku seneng. Ayo. Ngono ya diduetke ya Bu Kesi karo Mbak Elisa Urcarus Alaso. Ayo. Pelak coba pelak. Ya, upamane Anu bae. Karyane Mbah Sukron Swanda sing ya viral. ya apa wis Sambung Wanci Dalu. ya Bu Kesi karo Mbak Elisa coba kaya apa? Ayo. Ya jemeneng Mbak, ayo jemeneng Mbak Elisa karo Mbak Kesi, ayo. Niki wau napa lagunipun? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu nggih. Coba diwiwiti saka Ibu Sepuh dhisik ya Bu Kesi. Ya. Iya toh. Ayo. Ambo. Iya ya. Niki. Iya ya. Iya ya. Iya ya Pak Dalang. Peh sampean ning kene ketemu Elisa wae karo mbok sepuh sia-sia. Awas titenono sesuk-esuk lek tekan ngomah sampean ora tak paringi. Mbok Mbok angkat neh, Mbok. Maaf ya, Mbok. Ya, di mesra-mesrake mong Elisa. Yus gak apa-apa aku terima. Allah, yuk nembang. Ya pakai bawa mboten. Dibawani ora Pak? Oh, spesial ya komplit. Komplit, Spesial kok ya. Nggih. Coba. Bu Kesi ya, Bu. Sayang, ayo sayang. Gombal amoh. Garis melih Bu Kesi.
Mas Lem. Kok ngene-ngene iki lho ora ana rambuté kok ya ngene-ngene. Wah, ngece kuwi ora. Uga ngranggati ayo to sambung rasa nanging wanci Bugesi tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti bareng berdua nonano ayo gambarmu uga tarik Mbak yuk sing gedhe pangamarana kemas bepujan
Terima kasih Mbak Elisa karo Bu Kesi. Marem to duwe bojo loro? Mboten. Tetep jenengan sing kula tresnani lahir dalam kubur. Pret. Jaranan sing dikersake. Ayo. Lagune milih apa karo Mbah Wir gen seneng. Ayo. Iya. Jaranan ya disendikani jaranan. Nggih. Nek jaranan aku tak ngalih, monggo. Anu, napa nggih? Nikah Napa, Pak? katresnan wae. Mboten Pak Haji Untung Raharjo ngersane lagu napa, Pak? Oh, jaran. Oh, sing penting jaranan ngoten nggih. Oh, Napa? Mbah Wir napa Mbah Wir? Ninggal katresnan Mbah Wir ninggal katresnan. Yo, Tapi dimix memane ya. Dimix memane ya. Memanek dulu nanti baru ninggal Oh katresnan. iya, dangdute memanik engko terus nggen jaranane engko ninggal katresnan. Winong Ya. Nawangse. Oke, yuk dados. Tunggal no, yo. Oi. Oh. Hey. Oh. Ayo ndut. Ayo ndut. Woi. Hey. Kor. Fokus joget lo. Winong Nawangse. Hey. Oh. Hey. Ah. Awas. Hey.
meriah untuk Winong Nawangsi Madangkara. Yo, jumeneng Nduk, Bir. Ayo coba kaya apa? Yo. Sripet sripit Terima kasih, matur nuwun Genduk Bir kita. Ditutup gong pepeling. Heeh, ngaturake sing apa religi salah siji. Iya. Kula nyuwun sing nembang Genduk Umi Mbak Trihastuti karo Genduk Winong bersama Mbak Elisa Orcarus. Wah iya. Langsung papat coba kaya apa. Monggo tanpa bawa lajeng kemawon pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados. Jambangan
Bye.